Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi'asrarihi wa a'ada alayna bi'barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Masya'nu wujudu tolabi wa innama sya'nu antur zaqo husnal adabi. Masya'nu ora ono utawi perkara kang penting, sesuatu yang utama, yang penting, iku wujudu tolabi wujude panyuprih. Wujude panyuprih, wujude dungo. Ayat doa udegese dungo bilisanil makol lawan lesan ucapan. Ayat laisa syaknu degese ora ono opo perkoro al-muqtabaru kang diwilang-wilang penting indal muhakikin ing dalem mungguwe ulama ahli tahqiq, ahli tahqiq, ahli hakikat. Iku atat lupa yen to nyuprih sapa sira hawa ijaka ing pira-pira hajat tira. Bahudu zoka lan piro-piro kepentingan niro. Nyupreh-nyupreh ni maulaka saking bendoro iro. Duna wirihi oraliane maula. Donan hale nyono anatola baka ing setuni panyupreh iro. Dari kaya mengkono hawa'id hudud minhu saking Allah duna werihi uraliane Allah iku yufi nuhni uto nyukupi opo galik opo tolap-tolap bima kelawan barang yajibukan wajib opo malaikai ngatasi siro biduai dalam dungo. Bayani mawaya jibu minal adabi saking toto kromo. Baina danika krono setuhuni mengkono-mengkono tolap. Ikulah yuwa fiura nyukupi apa dalik bihi klawan maya jibu. Inama syaknu angin pestine utawi perkorokan penting. Ikwan turzako yento diparingi sopo siro usnal adabi ing baguse tongto kromo. Aina masyaknu degese angin pesdine utawi perkoro al-muqtabaru kang dibilang penting indal muhakikin. Ikwan tatruba yento nyupreh sopo siro jami'a matalubika iskabene panyubrehiro minhu saking Allah duna wirihi oraliane Allah. Senyubrehnu maula likos dinai lihambika ora krono sejo merkoleh kepentingan niro. Bamoro dikalengkang dikarepakan siro fakot mongko bloko. Bal antatruba balik yen to nyupre sapa sira
Zalika yang mengkono-mengkono jami'a matolib minu saking Allah idharun kono ngelahirakan lil ubudiyati maring sifat kumawlo bagiaman lanju menengi bihukuki rububiyati lawan piro-piro hak sifat kepengiranan. Tapi dalika mengkono-mengkono tolap yak sunu dadi bagus opo ada buka totok ngomoyro baya sikulan dadi bener opo sualuka panyuprehiro batolak bukalan tegese panyuprehiro wadhalika tu mengkono-mengkono tolap iku wautawi dalik ikwal wafa'u nyukupi nuhuni ala tahkik ingatasi nyata agen nyukupi-nyukupi bihakil adabi kelaman haki toto kromo bidu'a ing dalam dungu bayah kamilulan member apa yuroda yang to dikersaaken yang to dikarepaken bitolabi kelaman tolak panyubrih ikwa tolaku panyubrih bilkol bi kelawan ati batawat juhulan madepe ati risain maring swiji-wiji minal agrodi saking piro-piro sejuk ailai sadegesi ora ono pasyaknu perkoro kang penting iku antat rubayan to nyubrih sopo siro se aning swiji-wiji mimaulaka saking bendoro iro bikol bika kelawan hati iro mima saking barang laka kang tetep kedewi siro fihi kang iku ing dalem malaka handun utawi bagian kepentingan sawaun iku podo sohabahu utawi barengi ing ma opo tolabun panyuprih bilisani kelaman lesan aula utawa ora balisanu balik utawi perkara kang penting iku antur zako yento diparingi sopo siroh usnal adabi ing bagusé tata krama bahwa utawi husnul adab iku tarku tolabi tinggal nyuprih iktifaan kono ngalap cukup binadurihi kelawan pamirsane Allah ilai kamaring sira faladaku mengkowe tata krama alhasanu kang bagus bidu'a ing dalam dungo alwaji al-awali ing atase wajah kang awal wajah kang awal iku atolab bilisanil makol wajah sing awal iku atolab bilisanil makol iku ayat wa yen to dungo sapa murid izharun krono nglahiraken lil ubudiyati maring kumawula wa kiaman lanju menengi fi haqi rububiyati lawan haqi kepengeranane Allah lalinai li hadi nafsi ora krono mekoleh kepentingane nafsune murid faqat mongko bloko wala wajhi sani lan tata krama kang bagus tata krama kang bagus menurut wajah kang kaping pindho wajah kaping pindho addu'a bil qalbi wajah kaping pindho niku addu'a bil qalbi iku tarku doa tinggal donga wa talabi lan tinggal nyuprih iktimadan krono tetanggenan ala kismatihi ing atase pembagiane Allah
waktifanan ngalap cukup bimasyiatihi kawan kang dikersaaken Allah wasigolanan ketungkul bidzikrihi kawan eling Allah ketungkul an mas'alati anduh saking nyuwun Allah matolab talaka ki pendek ora bapak ya. Hikmah ini ku pendek penjelasane dawa. Masaknu wujudi tolabi. Inna masaknu antur zako husnal adabi. Bukannya tujuan utama itu hanya sekedar minta atau sekedar berdoa, tetapi tujuan yang utama ialah jika engkau mengetahui adab tata krama terhadap Allah. Cara jawane perkara sing penting iku dudu wujude ndonga. Tapi sing penting yaiku wujude tata krama di waktu mendoa. Jadi sing penting ku dudu wujude ndonga. Tapi sing penting iku yen sliramu diparingi tata krama sajroning ndonga. Para bapak, para sedherek, para ibu, kita wangsul tasawuf kulluha adabun. Tasawuf itu seluruhnya tata krama. Tasawuf itu seluruhnya tata krama. At-tasawufu kulluha adabun. Di semua tindakan tingkah laku sampai kepada ibadah dan mendoa itu supaya diarahkan tata krama. Diarahno tata krama. Sien nanti kulaturakan penyenengan dawe Syekh Abdullah bin Mubarak adabul khidmah a'azu minal hikmah. Toto kromone lumadi iku luweh mulia daripada lumadi itu sendiri. Insyaallah dengan tasimut iku toto kramane lumadi toto kromone ngawulo iku isih luwih bagus katimbang ngawulane itu sendiri. Lebihanku gawe contoh, contoh sing kira-kir bucah cilik paham. Ono santri mijeti kiai, ngeten biyen contoh kula ni. Mijeti kiai ku jenenge lumadi. Toto kramene mijeti kulit bagus luwih utama kantimbang mijeti itu sendiri. Mijeti sing toto kromo ya lungguh ning sandinge oleh murep pak yai. Mijeti mulai sapa suku. Terus mundi yai terus munggah le teko pupuk. Terus pundi yai, terus munggah le
Iceti bokong terus mundi yai munggale terus geger terus mundi yai teko pundak terus mundi yai gapo sirah-sirah pijetono pisan ku toto kromo ya miceti gak toto kromo lako sirah yai dilunggui awai dipijeti tapi sirah yai dilunggui jenis gak toto kromo. Nah ini dulu saya membuat contoh. Di sampai pun ini masalah dungo. Dungo ku sing toto kromo diniati ibadah. Mergo dungo iku diperintah di Gusti Allah. Adu'a mukhul ibadah. Dawe Nabi. Dungo iku utek ibadah. Diperintah bi Gusti Allah ud'uni astajib lakum ud'uni dadi nek ndonga aja sing diangen-angen astajibe biasane kula sampeyan nek ndonga ku sing diangen-angen astajibe nggih ijabahe donga. Pada sing tata krama sing penting mboten kok ijabahe Allah, sing penting kula sampean kabeh ndonga iku mergo nglakoni perintah. Nah. Mergo nglakoni perintah. Nglakoni perintah iku jenenge ibadah, ibadahku ngemawula maring Gusti Allah. Nggih. Pun niki kangge pertama sebagai dasar. Menurut pengalaman dan kenyataan, monggo niki dirasakno iku maknane piye karo. Wis teko diwaca ngono wae. Nggih, sampe jere donga mandi bakale ana donga jenenge donga 10 sura. Ana donga niswu saban. Iku nek diwaca ngene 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 nggih komentare akhire donga diwaca maksude piye maknane donga piye gak ngerti nggih ku pengalaman dan kenyataan lho enten kita donga niku ngoten maknane gak ngerti maksude donga ku apa yo gak ngerti. Lenek maknane gak ngerti tapi maksudnya ngerti iku untung sih ana untung. Maknane donga gak ngerti tapi maksudnya ngerti. Nuwun sewu. Kula niki nate sowan Romo Yai Jalil. Sowan iki persoalane nggih donga-donga tenggene hizib-hizib, dungu-dungu, wonten gini, tarikoh-tarikoh, niku kebanyakan sing podo biat, podo ngelakoni hizib, ku gak ngerti artinya apa. Sementara ada kiai, nek dungu gak ngerti artinya ku, orano paedai. Ada sementara kiai berpendapat ndungu ku nek gak ngerti maknane, gak ngerti artine kanok paedae. Kula nggih sowan yai, nggih tanya hal niku. Tapi kula mboten matur liwat lisan. Yai niku dawuh. Jane ndungu niku mboten perlu yai kudu ngerti maknane. Ya iku dawuh ngoten. Sing penting ku maksude ketekan tak yo wis to. Iki berarti sing ngerti maksude untung. Wis maknane gak ngerti maksude gak ngerti kan iki. Terus yae damel contoh. Awake dhewe yae jaman numpak bis saking Tulungagung. Kuwi duwe maksud tujuan pengen teko Surabaya.
Andang numpak iblis tak awis no, sing penting kan teko Surabaya. Masa kudu ngapalno jeneng iblis. Masa kudu ngapalno jeneng iblis lak ya ora. Sing penting teko Surabaya. Iki para bapak satu ajaran nggih. Yang sangat mendalam sing dhewe kali pendapati ulama syariat. Begini ulama syariat ku nek ndonga iku nggih tujuane iku untuk memperoleh kepentingan pribadinya. Nggih. Ajale kula sampean kabeh wektu kesulitan golek rezeki. Terus jenengan terus ndonga Allahumma rizqni rizqan halalan thayyiban. Ngene ku kira-kira nggih sing mlebu ning anenganku oleh rezeki apa enggak? Allahumma rizqni rizqan halalan thayyiban mubarakan wasian kabiron kathiron. Iku kepingine mesti oleh rezeki sing kathah, sing halal, sing barokah niku. Nek tiyang syariat ngriku sing diangen-angen. Keberhasilan sing dijaluk. Niku nek cara wong ahli takik iku ndonga isih kepentingan awake. Iku oleh ndonga ku kepentingan pribadine. Ndonga ku ibadah, nek tujuane kepentingan pribadi iku durung sepiro ikhlas. Tapi ndonga ibadah, ibadah ku ngawula ning Gusti Allah. Sing dijaluk bukan apa yang diminta sebagai kepentingan, tapi sing dijaluk ngene ku sagetong ngabdini Gusti Allah. Ngemawula maring Allah. Itu tujuane donga ku ngawula maring Allah. Mulane yai dawuh sing penting kan ngerti tujuane yai. Numpak bis Tulungagung Surabaya. Sing penting kan teko Surabaya. Ngene ku sing penting iku tujuane ngawula maring Allah. Dadi ora penting ngapalno jenenge bis sing mboten penting. Dadi ora ngerti maknane sing diwaca ya ora apa-apa. Nggih. Ora apa-apa. Wes sing penting tujuane donga ku ngawula maring Allah. Pun kula baleni nurut pengalaman dan kenyataan donga ku enten sing tanpa mengerti makna dan maksudnya. Enten yang kedua donga niku tidak mengerti maknanya tapi mengerti maksudnya. Sing kula contohno niku wae. Maknane donga gak ngerti tapi maksude donga ngerti. Maksudin tunggu ngawulo maring Allah. Si nomor tiga, doa itu hanya sebatas tradisi dan rutinitas. Tanpa tujuan dan harapan. Engko tradisi. Kapan iku lebengan batu sembayang, barwitan-witan, mesti tunggu. Rasane kapan gak nganggu dungu. Iku ibaratnya koyok mangan gak ngerokok. Koyok ngising gak cewok. Dirasanya apa-apa kudu ditutup nganggu dungu. Iku tradisi. Itu adalah rutinitas. Jadi setiap ono wiridan ditutup nganggu dungu. Ono acara aku ditutup nganggo donga. Ono upacara-upacara pengajian ditutup nganggo donga. Rasane nek gak ditutup donga ku koyo ngono ki opo? Koyo gak sempurna. Padahal wae donga ku yo gak ngerti Allahumma Allahumma ku maknane apa yo gak ngerti. Niku donga napa Pak niku? Duka saking bapak kula ben ditinggali ngeten iki. Jadi dungu itu hanya sebatas
tradisi dan sebatas rutinitas. Gue pengen mangan kawitane gak bismillah gak opo. Mangan warek watip hai alhamdulillah. Nika hai ke alhamdulillah. Niki jenenge alhamdulillah tradisi. Mboten alhamdulillah donga. Nah, para bapak dan para ibu, hati donga wonten sing namung sebatas tradisi, sebatas rutinitas. Tanpa tujuan, mbuh tujuane apa donga sok gak ngerti. Wis pokok itu kon donga wae. Sakteruse sing nomor sekawan niku enten donga niku tujuane pengin memperoleh hajat dan kepentingan. Donga nggih pengin memperoleh hajat dan kepentingan. Baik kepentingan dunia atau kepentingan akhirat atau kepentingan dunia lan akhirat. Lain dungo ni kurun dungo. Allahumma sabit imanana wa nawwir qulubana wa barik lana fima ataitana wa barik lana fima razaqtana. Niki kepentingan dunia, kepentingan akhirat. Niki berarti dungo ni ku untuk kepentingan pribadinya yang dungo. Pribadine sing dungo. Atus wau kula singgung tengah sing wau. Jolen dungo niku nggih pengin permohonan yang masuk di dalam doa itu dikabulkan oleh Allah. Banjur sing nomor gangsal enten dungo niku mboten karena ingin memperoleh hajat dan kepentingan. Yen dungo ning ngene Gusti Allah, Allahumma barik lana fima rozaktana, ibarate wong mangan, wakina adabana. Allahumma barik lana fima rozaktana, wakina adabana. Tumuna arepe mangan mariman alhamdulillahi rabbil alamin. Niki mboten ku arep-arep apa sing dijaluk. Mboten kok mengharapkan memperoleh apa yang menjadi kepentingannya. Mboten. Tapi oleh dungoku mungkrono. Nggih. Ubudiah maring Allah. Aku iki diperintah ambek Gusti Allah liwat Rasulullah nek mangan kongkon maca bismillah, arepe mangan kongkon maca donga. Iku diperintah Allah, diperintah Rasulullah. Wis, aku nuruti perintah. Aku laksanakno perintah Allah, perintah Rasulullah. Tujuanku mung ngawula maring Gusti Allah. Pun mandek tengriku. Jadi tidak ada harapan, harapan-harapan memperoleh yang dimaksud mboten. Mboten. Iku krana isih kepentingan pribadi. Wong ku nek pun khosoh, wong sing pun khosoh, wong sing ahdul khosoh is, wong sing istimewa, wong sing arif billah, wong sing mahabbah ilallah. Niku duka ibadai, duka dungane, duka sepak terjange, mbuh penenge, mbuh melakune, mbuh ubayawak. Niku mung krana Allah tok. Mung krana Allah tok. Tidak karena ingin imbalan kepada dirinya. Mboten. Sering-sering kula nek matur ngeten iki dadi salah paham. Mosok siyai mboten enten tujuan kepentingan pribadi. Mosok nggih mboten disukani. Loh, ojo semono.
Dawe Gusti Allah wong iku nek nuruti kersane Gusti Allah, ngladeni Gusti Allah, malah ya ja'allahu mahraja wa yarzuqu min haitsu la yahtasib. Malah imbalannya lebih banyak daripada wong sing njaluk krana kepentingan. Nggih. Bahkan luwih gedhe mane bolak-balik nek ikhlas ibadah, ikhlas donga, aja ati niat imbalan. Kaya dene wong sing nandur gedang, aja pisan-pisan niat cek woh-woh gedang, aja. Kan ora ngene. Tak nandur gedang aku niat cek woh gedang. Aku nandur pelem aku niat cek woh pelem. Mboten usah. Niatnya ku niat tengene Allah. Aku tak ibadah mung krana Allah, aku lumadi maring Allah. Aku tak salat krana Allah, lumadi maring Allah. Aku njaluk maca donga sampai dawa ku mung kaku lumadi Allah. Wis. Nggih. Lah wong kapan ibadah mung krana Allah, krana Allah. Iku imbalannya bukan main, mangke saking Allah Subhanahu wa taala. Kan main. Niku luwih gedhe sampe dikandakno wong ahli syariat, wong ahli fikih. Niku sembahyang 1000 rakaat dibanding mu ahli marifat sak rakaat iku seutama sak rakaat ibadah wong ahli marifat. Kawan wojo tengene afkiyah. Satu rakaat dari orang yang arif billah itu lebih utama, lebih bagus daripada 1000 rakaat sembahyangnya orang ahli fikih. Ahli fikih sebutan ahli makrifat. Menapa wong ahli syariat iku ibadahe kepentingan pribadi kabeh. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Sungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pribadinya terdapat uswatun hasanah, suri tuladan yang baik. Limangkana yarjumuha, untuk orang yang hanya mengharapkan Allah. Limangkana yarjumuha, untuk orang yang hanya mengharapkan Allah. Orang yang hanya mengharapkan Allah, iki jenenge wong ahli hakikat. Wali hakikat ibadah mung krana Allah, tidak ada tujuan kepentingan pribadi. Kata Syekh Husairi dawuh, al hakikah talabuka minhu bikila. Ibadah hakikah iku talabuka panyuprehmu ibadahmu minhu kepada Allah, bihi dengan aturan yang diatur oleh Allah, lagu hanya karena Allah. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, dan orang yang mengharapkan kebahagiaan di hari akhir, selamat neraka, mlebu swarga. Niki wong ahli syariat. Ahli syariat ku dawe Syekh Husairi, asy-syari'ah talabuka minhu bihi laka. Talabuka panyuprehmu minhu maring Allah, bihi kelawan aturan sing diatur oleh Allah, laka krono keuntunganmu. Jadi kapan ibadiku krono keuntunganmu, iku nuduhni kamu orang ahli syariat. Kalau kamu ibadah kepada Allah dengan aturan yang diatur oleh Allah,
bukan karena kepentinganmu, tapi hanya karena Allah. Itu namanya ahli hakikat. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa dzakarallaha katsira, wong ahli thariqah. Wong salik ilallah, wong sing ngambah dalan menuju Allah, itu harus memperbanyak zikir. Di wong ahli syariat, wong ahli thariqah, wong ahli hakikat, ini adalah bisa ittiba' Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mengikuti jejak Rasul. Bahkan Syekh Junaid mengatakan at-turuq ilallah kulluha masdudatun ilal mutaba'ah li rasulika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Jalan menuju pada Allah, menuju pada Allah seluruhnya buntu. Hanya satu yang terbuka, mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi af'alihi wa aqwalihi wa ahwalihi. Mengikuti Rasul. Para bapak dan para ibu, tapi enten donga iku ndelok pengalaman dan kenyataan sing nomor 5 itu adalah hanya karena ingin husnul adab, hanya pengin husnul adab baguse tata krama fit doa, yaitu hanya ingin ubudiyah, pengabdian kepada Allah, dan al-qiyam bi hukuki rububiyah, artinya melaksanakan hak-hak ketuhanan. Melaksanakan hak-hak ketuhanan. Berbapak mulai awal sampai niki wau sing terakhir ucapan kula niki sebagai mukadimah. Mukadimah pendahuluan nggih. Saking keterangan kula badhe niki badhe nerangaken hikmah sing nembe kula waca. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wahdina lahusna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fangfa'na bi barakatihim واهدنا لحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أستودعك ما علمتنيه فردته إلي inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardudhu ilaiya inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardudhu ilaiya inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.